ayo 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 ndang digayangke Pandularas karawitane Pak Haryanto pimpinane Majaka Jaiponge Pandu Laras Pandu Laris sinar dengan Pandu Lara digoyang Bunda Ajeng Sari kakak putri konyol sayang terima kasih Mas Yono Kalimantan Wahyu Dwi yo Mas Yati Balikpapan yo yen eling nalika semono kowe teko Mas Sujarnoto arep ngomong apa Mbah Darno nang isor Pak Hati PWKD Bangjo KPCM PSG opsi awas wis duwe bojo mbak anggap apa awake iki nganti kowe wani ngucap janji kagetenan atiku iki jebul kowe ana sing duweni Sekar Jingga Mas Somo Mas Rudi Sutresno tresno kok bojone wong yen weruh aku mung iso ndomblo sing tak jaluk wektu kanggo aku najan sedelo iso nambani kangenku kembang melati arom kandane ati iki mikir kowe wani sompang tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi tatih sesarengan kalian Pandu Laras digoyang bersama Pak Yayu Asoy yo Mas yen eling Mister Mariono semono iya arep ngomong apa nang isor lampune Bangjo jebul kowe kok wis duwe bojo mbak anggap apa awake iki nganti kowe wani ngucap janji kagetenan atiku iki jebul kowe ana sing duweni enak lo Mas Cowek ya iya tresno kok bojone Mas Ridho Asif iya aku mung iso ndomblo sing tak jaluk wektu kanggo aku najan sedelo iso nambani kangenku kembang melati arom kandane ati iki mbok mikir kowe wani sompang tresnaku iki suci